Bismillah. Bismillah murwani akekanda. Ambuka wiwaraning critane Kang Ringgit Purwa. Purwanira carma welulang cinorak tinatah sinungging rineka jalma. Jamanira para wali nalikange angulah rehing agama. Yaiku agama Islam oning tanah Jawa. Gelir digelar pindhane jagat kang gumelar. Gelare warna putih. Putih mengku surasa suci, tegese jagat raya alam donya iku ora duweni dosa. Dene anane dosa merga saka pokaling manungsa. Gending lawan tembang kinarya dadi gegambaraning urip. Bungah karo susah ing sine, bejo karo cilaka. Lanang karo wadon wis sinakup jroning gancar. Mukti karo mati wis rinengga purbane Gusti sing gaweni jagat. Ketebuk kinarya bumi. Blencong kinarya dadi oboring jagat. Pindhane Surya Candra lawan Kartika. Dalang kinarya dadi dutane Gusti nyolahake wayang. Wayang kinara, wayang nengake Sang Sarta gegambaraning pakarti. Gambarno pakartine jalma menungsa sing bagus karo sing ala. Pakerti bagus bakal pikantuk nugroho saka Gusti sing gawe jagat. Pakerti ala bakal pikantuk nugroho. Awit ing kono mapaning sakloko, sapa nandur ngunduh nyilih balekake. Gawe bakale nganggo. Mulane cethotan ana ing kono urip tan ana kang langgeng. Maune ora ana banjur dadi ana, bakale bali ora ana maneh. Fa idza jaa ajaluhum wala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Sing digayuh apa mung amal kang soleh, budi pekerti kang murakabi marang bebrayan agung. Arep Data Pitana wonten negari pundi ingkang kaheka Adi Dasa Purwa. Eka wilana sawijaya dilina widasa lan 10 Purwa kawitan. Senajan kathah titaing dewa kasonganing akasa sinungga bumi kapiting samudra kathah samya anggegana braras. Nanging ora kaya adeging negari Ngastina. Negari Ngastina sayekti negari Ngastina negara ingkang panjang punjung loh jinawi gemah aripah kerta turaharja. Panjang tegese dawa, dawa pucapaning praja, punjung dhuwur pangaribawaning ratu. Pasir samudra ukir gunung. Ngastina kathah pagunungane, nengenaken pasabinan, ngiwekaken bandaran gedhe. Apa kang tinandur thukul sinebar babar winiji dadi mulane